Jadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Wabuh utawi medhite rajul. Wabuh luhu te medhite rajul yubghiduhu iku iso gedhek apa buhluhu ing rajul. Auladi maring anak-anake rajul. Jadi wong nak medhit anake apa gedheng. Ya ning tanggane diservis mbek wong tuane. Gak diservis akhire luwih seneng apa? Tanggane nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyileh kancane. Akhire ra utang jasa mbek bapake, utang jasa mbek wong tuane. Kalau dicerita elek banget, ora terima elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok. Mestine ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sing cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati niku sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang katuten tangeran ning TV kok irang. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane. Roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tangga iki lala rapati salat ngejak anake wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Iku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kok anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Tadi ya bener anak rawapati oleh delok TV ku apik, tapi probleme ketika kamu terlalu melarang, iki marsale bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane sing dadi masalah kan ngrasa utang. Nah, ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapak. Ya nak tanggane soleh, nak ora. Kita nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat mek sing ra salat apa sing ra salat apa ora. Sing ra salat iku lomo, sing salat medhe. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan? Ternyata prilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane ana kiai medhit ku kiai aneh. Pemene wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Mesti nak saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nek ora iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora Arab-Arab, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian, termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa mbek wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nek wong fasik hanya punya utang jasa mbek wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya mbek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja, ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajim. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandah bisa? Nggak ada sarok wong soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa ya apik, Mbah Mun ya apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apike kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham, tapi mau cerita ora usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas, maksudnya iku nangis anak ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh.
Nur Salim anak cucu. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak TV ya ora isen, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku jek. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do iskal cuma wong alim biasa lah dorawani ngono biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng akhirnya dadine gremeng. Biasa wong saleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Iki bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Hari koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka. Ora tau dikek dhuwit men sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan ku ambek anak iso wayang pun. Lho anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu iskal. Zaman Bi Haji Alid Hasan itu anggar bete juk duwe kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya iskal istri saya tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku rada digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas nggak sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah ini bocah. Lah nak nuruti etika aku jodoh aku ya pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak. Anggere gede-gede ge isin piyambak mari nopo. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak apik tenan turu sak gawe gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga biar jam mlaku-mlaku tak turu. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem jadi. Oh bapak demi keriting memang kan. Pak Mustafa itu demi jenggot ya kan itu kan panjang. Akhirnya orang rai-rai ini rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan. Cara Jawa tiga apa? Rasulullah ditumpaki be Hasan. Si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing ndak ya rugen-rugen niku ndak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Ndak. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mereka tetap akeh ganjarane. Kira ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyara saiki. Tak cilik tok ora usah rembut biasanya.
itu. Nak ono aja cilik teko jare karena khotibnya tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan ku tangan sekitar ku. Ben dolanan nang masjid. Dolanan germa malah kowe sebab bingung. Ngrame ya enggak ganggu wong khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku ngono iku ora penting. Penting wis. Aku lo Jumatan ora tau meneliti.